banter terus semangat ya. Kompak. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati inggih menika panjenenganipun keluarga Bapak Purnomo Hadi kala Ibu Tri Sukarni. Ugi ingkang kawula hormati inggih menika pinanganten Sarimbit Mas Rio Valdo kalian Mbak Tosi Ibu Kurniawati ahli madya kebidanan. Ugi ingkang kawula hormati keluarga agung ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggan menika kita saged hangrawuhi pargian ingkang agung menika kanthi adicara nggih menika ngunduh mantu sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu